raksa jiwa ragane manusa. Demen nganggur uga eling Gusti aja sampe pikun. Ojo sampe pikun. Nuwun sewu nggih. Niki wau wonten tembung. Nggih, nuwun sewu. Titae paduka manusa ngadang patang perkara kang manggon ing badane manusa. Jare wong Jawa iku sedulur kita, sedulur anom lan tuwa. Senajan beda werna tugase padha, iku wis dadi titahe sing kuwasa. Supaya ngreksa jiwa ragane manusa. Sak temene tiap siji-sijine manusa iku ngadang patang perkara.
ngadang patang perkoro. Nah, ngadang patang perkoro. Patang perkoro ini kini wau napa? Nek teng mriki unine sedulur. Sedulur. Sedulur anom lan tuwa. Iku sak temene sedulure awake dhewe ya malaikat mukor Robin. Malaikat mukor Robin wonten pinten? Sekawan nggih. Gabriel, Michael, Jibril. Jibril, Mikael, Israfil, Izrail. Nggih ta? Lah. Wonten sekawan. Mulane ngadang patang perkara. Tiap siji-sijine manusa niki kanggonan niku. Tugase napa? Tugase ya ngrekso jiwa ragane manusa, ya ngelikke barang. Nanging awake dhewe niki pas nalikane dilikke karo sedulure awake dhewe niki sok lali. Sok lali awake dhewe niki. Kadang orang ngreken. Niku lho. Dilikke sok lali, kadang orang ngreken. Kadang wis dilikke jane ya eling. Tapi sok ngelali, nggih napa mboten? Lah. Lah padahal napa? Sedulure awake dhewe niki olehe napa niku bimbing manusa, oleh ngreksa manusa. Niki wau estu-estu mlampah tengene bab keleresan. Ora mungkin sedulure awake dhewe niki ngajak kebatilan niku mboten mungkin. Ngoten. Ngadang patang perkara. Nah, terus menawi dijabaraken malih, ngadang patang perkara niki tatanan agama wonten pinten? Syariat, tarekat, hakikat lan makrifat. Sekawan napa mboten? Ngadang patang perkara niki. Ngoten. Lha lek diomongne kabeh wah akeh. Kiblat wonten pinten? Sekawan. Nggih napa mboten? Sahabat wonten pinten? Sekawan nggih. Papat. Lha niku lek menawi bahas babakan ngadang patang perkara sampai esuk ya ora enteke. Nah, sing jelas sakniki awake dhewe niki kang aran manusa isih diparing kesempatan diuripi, sing jelas-jelas awake dhewe kanggonan malaikat sing terus ngilingke awake dhewe supaya ora gampang pikun. Terus ngilingke, terus bimbing. Manusa niku kadang niku ora rumangsa yen sering omong-omongan karo dulure dhewe. Nuwun sewu. Jenengan nate ngalami napa mboten? Duwe pertanyaan dijawab-jawab dhewe. Nate napa mboten? Sering nggih. Lah, duwe pertanyaan terus dijawab-jawab dhewe. Sing jawab iki ya sedulurmu ngoten lho. Sak temene. Ya, malih roh ta. Niku. Kadang ki awake dhewe delikne ngeten. Saumpami awake dhewe niki perjalanan. Perjalanan teng Surabaya ngoten. Lah, terus nang jero ati iki kaya delikne, aja liwat kono. Nek kono enek cegatan polisi. Wis vaksin apa urung? Urung. Mergo wis disuntik. Aja liwat kono. Liwat kono wae. Ning kadang iki manusa iki ora percaya karo kuwi. Terus begitu liwat sing dikarepne kuwi mang. Delalah ya nek cegatan tenan. Lah. Niku nate to ngalami ngoten niku. Lah niku sak temene sedulure awake dhewe niku sing ngelikke. Terus nek sakmono nek pertanyaan dijawab-jawab dhewe, sing jawab ya sing jawab wis sedulure dhewe. Raten napa? Nuwun sewu. Malaikat Jibril niku tugase napa? Menyampaikan wahyu. Awake dhewe ngerti niku nggih? Krana wahyu niku nggian, nuwun sewu. Lha lek ora ana sing nyampekne ya plonga karo plongo. Kraten napa? Malaikat niku sing dadi lantaran ing antarane ingsun kelawan Gusti. Ngoten lho. Cara prosedur niku ngoten niku. Wis mesti ana
ono lantarane. Engko lek wis manunggal tek baru si malaikat iku mengkon leren. Ngoten. Ya mulane awake dhewe niki yen pengen uripe penak kudune ya rukun. Ya sregep, ya gemi, aja demen nganggur. Ngoten iku. Dadose aja gampang nggugoni, aja gampang nuruti males. Nun sewu, wong urip iki aja gampang nuruti males. Kranten napa? Males kuwi ora iso dadekne apa-apa. Wong males kok budale wegah kok. Mulane nuwun sewu, alhamdulillah kula matur suwun sanget. Panjenengan kersa rawuh wonten musala aren tunggal niki. Nggih keroyo-royo. Ya sadar kanthi ikhlas insyaallah. Kula remen sanget. Kula bungah banget. Kranten napa? Jenengan mboten nuruti malese jenengan. Wis to, kaya apa panggah ana cathetane, istilahnya niku ngoten. Panggah ana gawene, panggah ana barokahe, mbuh teko kene mung nyapotok. Pokok teko gelem budal, gelem teko, gelem tandang kuwi bakal bisa ngawerwi apa sing sak mestine dikawerwi. Ngoten. Kuncine niku gelem dhisik. Aja sampai awake dhewe niki saurunge budal wis aras-arasen akhire ora sida budal. Dadi aja gampang nuruti aras-arasen nggih. Dadi kudune yen pengin uripe penak ya kudu rukun, ya kudu sregep, ya kudune gemi, ya aja demen nganggur. Uga eling gustine aja sampai pikun. Dadose wujud ikhtiar kelawan tawakal. Lah terus wonten resep malih supaya bisa dimulyakke Gusti Allah. Nggih. Supaya bisa dimulyakne Gusti Allah niki pripun? Bisa awake dhewe niki gawe bungah marang sak padha padane titah. Yen awake dhewe niki gampang gawe bungah marang sak padha padane titah, iku bakal dimulyakke Gusti Allah. Contone ngeten. Lah lek saumpamane awake dhewe niki pas nalikane sesrawungan karo kancane karo tanggane nanging lambene metu tutae. Kira-kira wong nyawang gregeten apa mboten? Ora bakal dimulyakke. Contone malih saumpama awake dhewe niki mertamu tenggene tiyang. Terus pas nalikane awake dhewe niki mertamu nanging ora iso duwe hormat. Kuwi iso dimulyakke napa mboten? Mboten. Nanging pas nalikane awake dhewe mertamu utawa sesrawungan kalih sinten mawon, awake dhewe sumeh, omongane ya sing santun ngoten lho. Kuwi bakal dimulyakke. Dadose sing sapa wonge bisa gawe bungah marang sak padha padane titah, mongko jaminane ya dimulyakke Gusti Allah. Ngoten lho. Mulane monggo sareng-sareng awake dhewe nata ati, nata pikir, nata laku supaya bisa slamet bejo mulya donya tumekaning akhirat. Saiki lagune nata ati. Monggo. Belajar nata ati awake dhewe. Kranten napa? Ati iku baguse ati sak temene. Yen awake dhewe niki bisa bagusne atine, mongko bakal cedhek marang gustine. Ngoten. Semakin awake dhewe niki bagusne atine, mongko ya bakal dimulyakke gustine. Ngoten. Siap? Ayo. Ya.
sekolati mulyaning kawula yen bisa nata pancare perbawa mergo saene budi slamete selira yen manut marang Gusti. Noto ati mulane awake dhewe niki bisa bagusne atine mulane tembung niki wae ngeten ajining manusa yen bisa njogo lati lati niku napa ilat kudune awake dhewe niki iso belajar njogo omongane. Ora usah omong sing ora perlu diomongke. Ngoten. Nuwun sewu nggih. Niki wonten bab tentang jujur. Nuwun sewu. Jujur iku memang kudune diterapke. Nanging ora kena kabeh dijujurke. Lan kok mbuka iwadine wong nang ndi-ndi ora ya remuk. Mulane enek tembung wong jujur bakale ajur. Ngene mboten? Lelepan awake dhewe niki ngugemi jujur tapi terus wadine wong diumbar nang ndi-ndi kira-kira ditapuk napa mboten? Ditapuk. Mulane jujur iku kudu dibarengi dengan kebijaksanaan. Dadosnya kejujuran harus dibarengi dengan kebijaksanaan. Lele angger jujur rono, sing ora perlu diomongke, sing kudune kuwi mang didadekne diredem dadi rahasiane awake dhewe mergo wadi terus diumbar. Lah ya remuk, Bro. Nggih to? Lah mulane kejujuran harus dibarengi dengan kebijaksanaan. Ora kena awake dhewe iki terus ngumbar omongan kono-kono. Ngoten niku. Dadine ya ndelok-ndelok. Lek omong-omongan iki nggih kita didelok-delok karo sapa awake dhewe niki omong. Ngoten lho. Oh, aku ora iso rokokan aku ora e. Lah nuwun sewu, bisa awake dhewe niki dadi yo pemain. Mergo apa? Nuwun sewu. Meskipun kalah menang kuwi panggah bayaran. Mergo apa? Wong main lek wis gelem budal. Duduk main judi, kok main judi otok lah ruwet no. Iki tumrape. Tumrape lakone urip, nggih. Kudune awake dhewe dadi pemain. Nah, kranten apa? Nuwun sewu. Wong urip niku aja wedi kalah. Nggih. Wong urip iku ya aja wedi gagal. Wong urip iku ya aja wedi salah. Nuwun sewu. Siji, aja wedi kalah. Lelek saumpamane awake dhewe saurunge main terus wedi kalah, kira-kira sida main apa mboten? Mboten. Lah, meskipun di dalam sebuah permainan iku ana istilah kalah dan menang, nun sewu. Saumpama awake dhewe pas wayah main kuwi mang ngalami kekalahan. Lek saumpama awake dhewe arepe main neh, awake dhewe bakal bisa ngaweruhi, bisa mencapai kemenangane mergo belajar dari kekalahan. Maksudnya ngoten. Dadi gandengane kalah iki yo menang.
Lelek saumpama awake dhewe niki iso belajar dari kekalahan kita, maka kita mempunyai jurus, mempunyai strategi supaya kita bisa menang untuk mencapai sesuatu niku. Niki mesti lakon ning urip niku ngoten. Wong urip ya aja wedi gagal. Lelek saumpama awake dhewe arep usaha, urung sampai mangkat, urung sampai tandang, terus wedi gagal, ora bakal usaha. Gini apa mboten? Nah, sing penting budal dhisik. Lelek saumpama memang awake dhewe pas nalikane usaha, delalah kok ngalami kegagalan, suatu saat kita akan bisa mencapai kesuksesan karena apa? Belajar dari kegagalan. Ngaten nggih? Wong urip ya aja wedi salah, bukan berarti awake dhewe goleki salah nglakoni kesalahan mboten. Maksudnya ngeten nggih. Wong urip aja wedi salah. Ngeten. Yen awake dhewe niki kok wis ngalami nglakoni kesalahan, mongko awake dhewe bakal ngawerwi kebenerane mergo napa? Belajar dari kesalahan. Ngeten nggih? Awake dhewe niki kudune gelem tandang. Tandang kok. Budal kok. Ngoten lho. Awake dhewe iki diperintah nyapa ning donya niki? Ngoten lho. Lha lek saumpama napa? Nuwun sewu. Sok pas nalikane ditakan ditangkleti malaikat. Eh, Bro, kowe iki nek donya nyapa? Lha nyapa-nyapa aku. Lha terus apa? Turu tok. Heeh, turu tok. Lah wah males. Lah terus kowe lu urip nyapa? Turu. Beh. Kira-kira mulai kate jibuk napa mboten? Terus iki lu nyapa? Ngono lho. Mulane tandang, mergo napa? Wis kadung urip, kudune ya gelem urip. Wis kadung urip, kudune ya siap urip. Ngoten, nggih. Monggo, iki digugah hatine awake dhewe. Digugah hatine. Ya direksa hatine. Ngoten. Mulane ajining manusa yen bisa njaga lati, mulyaning kawula yen bisa nata ati. Ya digugah hatine. Supaya latine iki lek ngucap ya apik ae, ora sing elek-elek. Ngoten. Mancaring perbawa merga saene budi. Mancaring perbawa merga saene budi. Budi iku sak temene budi pekerti, akhlakul karimah. Dadi perbawane awake dhewe, nur sing ning jero awake dhewe iki iso memancar yen awake dhewe niki bisa numrapne, nerapne akhlakul karimah ing slirane dhewe-dhewe. Dadese ora usah dadak susuk-susukan. Ora usah dadak loloh-lolohan, berarti niku ngoten. Ora usah dadak apa-apa. Pokoke awake dhewe niki tumindake apik. Ya bakal diajeni wong. Awake dhewe budi pekertine apik, ya bakal dimulyakne wong. Nggih napa mboten? Lha saumpama awake dhewe meskipun sugih, meskipun pinter, meskipun weh lah pangkate dhuwur, tapi lek ora iso ngajeni marang sak padha padene titah, kira-kira jenengan diajeni napa mboten? Mboten. Nah. Mulane mancaring perbawa mergo saene budi. Mulane budi pekertine ditata sing apik. Mboten niku. Selamate selira yen manut marang Gusti. Selamate selira yen manut marang Gusti. Thank you.
sun anek seni kahanan kang nyoto iki ora ono papas ten kang mulayani kranten Gusti wis ngersake urip iki Kinaris kersane Gusti manungsa mung sadherma anglakoni anglakoni titahe Kang Maha Suci wiwit urip hingga tumekaning Tolong mong pang
Sallu ala Nabi Muhammad. Ngantuk? Nggih. Oh iya, wis bariki zikir saiki nggih. Nah, mantun iki nggih. Zikir satu kalimat dalam satu nafas. Nggih. Zikir napa? La ilaha illallah. Dadosé mengki alon-alon mawon dirasake. Nggih. Diopeni zikire dhewe-dhewe. Dados niku mengki ngeten. La si alon-alon mawon mboten usah kesusu. Nggih. Dionekke. Dados istilah niku ngeten. Onekno kalimate sampai ilang kalimate. Aja sampai pas nalikane awake dhewe niat manembah marang Gusti Allah donyane isih digawa. Nuwun sewu, ora pantes. Donyane awake dhewe disuguhne dipamerne Gusti Allah ora pantes. Mulane yen nalikane awake dhewe niki niat manembah madhep marang Gusti Allah, kabeh sing diduweni diselehne. Awake dhewe mung sak derma pasrah. Ngoten nggih? Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu taqarruban ilallah hurujan min jami'il ma'asi. ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلموا أنه لا zikir mawon diopeni dikire dhewe-dhewe. Sira para malaikat papat Jibril Mikail Israfil Israil. Asal sira iku padha karo ingsun. Hakikat sira ya hakikat ingsun. Sira kedawuhan dene Gusti supaya ngreksa ingsun. Sira para malaikat papat Jibril Mikail Israfil Israil padha melu doa supaya aku angsal ilmu ingkang hak, kagem ngabekti marang Gusti, kagem ma'rifat marang Gusti kang dat sifat langgeng tan kenane ngowah. Siro poro malaikat papat Jibril Mikail Israfil Israil
sing prayitno anggonmu ngomong ingsun. Aja ngasi ana rubeda kang tumama marang ingsun. Sira kang dadi lantaran ing antarane ingsun kelawan Gusti. Hakikat sira ya hakikat ingsun. Asal sira iku padha karo ingsun. Sira kabawah ing ingsun. Sira adine ingsun. Ya husirullah zatullah sifatullah wujudullah af'alullah qudratullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hu Allahu akbar. Hu Allahu akbar. Hu Allahu akbar. Ngaturaken salam taklim dalem dhateng panjenengan para malaikat papat Jibril, Mikail, Israfil, Israil kang sami ngabekti marang Gusti. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tu Allah ingsun sejati ning kodrat. Ora ana kang sun persani kejaba pirsa Allah. Ora ana kang sun ucapake kejaba ngucap Allah. Ora ana kang sun mirengake kejaba mireng Allah. Ora ana kang sun angen-angen kejaba angen-angen Allah. Ora ana kang sun batin kejaba batin Allah. Ora ana kang sun rasa kejaba rasa Allah. Ora ana kang sun sembah kejaba nyembah Allah. Ora ana kang sun puji kejaba muji marang Allah. Diobati dikiri dhewe-dhewe. Mboten usah ngereken liyane. Dinikmati, dirasakne dikiri dhewe-dhewe. Hu Allahu Allah, mlebu Allah, metu Allah, ingsun sejati ning kodrat. Paningalku paningale Allah. Pangucapku pangucape Allah.
pangrunguku pangrungune Allah, pangambuku pangambune Allah, angen-angenku angen-angene Allah, batinku batine Allah, rasaku rasane Allah, sirku sirre Allah. Obahku obahe Allah, usikku usike Allah, pujiku pujine Allah. Uripku uripe Allah, anaku anane Allah, isaku isane Allah, duweku duwene Allah, wujudku kersane Allah. Allah urip ingsun, oh Allah urip sampurna, oh Allah urip sak jagat kabeh. Kabeh cicak tikir, angine cicak tikir, wit-witane cicak tikir, kabeh cicak tikir. Wulu kulit sum-sum otot lan jeruari dijak dikir, kabeh dijak dikir.
Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqun 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Allahu syahadihi wa mukasyafihi biar padang. Allahu Akbar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Niki doae kula nyuwun Gus Ilham wonten Gus Ilham. Kula nyuwun barokah doaipun Gus.
teng andhap mawon nggih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa alihi wa ala jami'il kadar muqarrabin wa ala tamam shahada rasul khurij. Wa nakhussu khusan la baina wa ummatina wa jaddatina wa jaddatina wa mashayikhina wa liman ahabba ilaina wa nakhussu khusan ila awliya illah wa awli tis'ah wa al-qutub wa awli najab wa nuqba wa awliya al-awtad wa awliya fi hadhihi al-makan fi hadhihi al-amkinah fi hadhihi zaman. Ya Allah ya Allah wa man asasu fi hadhihi al-qaryah qaryah Trenggalek wa ma haulah wa man asasu fi hadhihi al-qaryah minal muslimin wal muslimat lahum bul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma ya Rabba Muhammad wa ali Muhammad salli ala Muhammad waji Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Allahumma yassir lana fi umurina ya Allah. Allahumma yassir lana wa hasil maqasidana maqasidat dunya wal akhirah ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma aftah lana hijaba mastura wa zil ala nur min nuri sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ikhtim lana bi husni khitam ya Allah. Ikhtim lana bi husni khitam. Ikhtim lana min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrari azza wa fari ghufr ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ibn ummi wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nyuwun sak Fatihah. Mugi-mugi tujuan maksud panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah. Sing don diutang muga-muga ndang iso nyaur. Sing napa niku dos sakit mugi-mugi ingkang dipun paringi saras dening Allah. Muga-muga masalahe kabeh dadi jembar, kabeh dadi dalane ridane Allah. Lan mugi-mugi hajate Sohibul Bait dipun ijabah dening Allah Ta'ala. Iku utamane niki kuwatah sing tasik dereng rabi muga-muga ndang angsal judo ingkang sholih sholihah ala hadiniyah wa ala kunyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Yeah.
kawula cekap semanten mbok bilih wonten kelepatan anggen kawula matur. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih saking kawula dinas Shiratal Mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.